Bismillahirrahmanirrahim. Waqtir du'a inda dhulu'i syamsi wa inda zawal wa inda al-ghurubi wa inda al-iqamati wa inda su'udil khatibil mimbar wa inda qiyamin nasi ila sholati. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtir lan ngakehno sapa sira addu'a ing donga inda dhulu'i syamsi ing dalem nalikane metune srengenge wa inda zawali lan ing dalem nalikane lingsire srengenge wa indal ghurubi lan akehno donga ing dalem nalikane waktu surup wa indal iqamati lan ing dalem nalikane iqamah wa inda su'util khatibi lan ing dalem nalikane munggahe kiai khatib utawa wong sing khutbah al mimbaro ing mimbar wa inda qiyamin nasi lan ing dalem nalikane ngadeke menungso ila sholati maring sholat fayusiku moko parek apa antakuna yento ono apa asa'atu mongso asyarifatu kang mulya iku fi ba'di hadhil awqati ing dalem setengahe iki-iki pira-pira waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin nuril hidayati wa 'ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati ajma'in. Amma ba'du. Hadratil mukarromin ingkang mulya para alim ulama, para asatidz wal asatidzah, para sesepuh ini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah, ucapan syukur injing menika ingkang tansah sarengan kita aturaken dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pun injing menika kula panjenengan sedaya dipun takdir saged pinanggih. Lenggah sareng wonten majelis taklim menika kanthi dalam keadaan sehat wal afiah. Mugi-mugi kesehatan ingkang kita damel ibadah injing menika tansah dipun langgengaken dening Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wassalam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ganti keikhlasan, kesabaran, istiqomah panjenengan sedaya lenggah. Rawuh ganti niat ngaos dan dosakan sabab soyo amal ibadah kita dipun teramiti ning Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi kula panjenengan soyo tansah dipun karuniai ganti umur ingkang barokah rezeki ingkang barokah keluarga dados sakinah putra putri keturunan dados soleh salihah dan mugi-mugi pungkasan gesang kita husnul khatimah amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyati ajma'in wa la jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wal ulama'i wal amilin wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin la yawmiddin wa la jami'i awliya'i illah aina makan ma syariki lal ardi la magharibiha barriha wa bahriha wa jibaliha wa diyati'i wa alimul akhirin rajami auliya itis ahun akhus bi dzikrillah sultan ya auliya ila syabil qadir jalan ya allah wa sabi sana sayyid sujunat al baghdadi wala jami masyayikhina wa masyayihi wa mu'allimina wa mu'allimihi mustadina wa ustadhi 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 na khusun ke jar mukarrim rizqi dahran ke ma'rusan ke mun ibn abdul karim ke abdul karim wa sunan ke abdul hamd wa sunan ke khairu bangalan uslim wa furi wa ila abaina wa abaikum wa ummahatina wa ummahatikum wa lana wa lakum wa uladina wa uladikum ahbabina wa ahbabikum wa ummatina wa amwatikum wa ummatil muslimina ajma'in annallaha yatawashahum bi rahmati wal maghfirah wa yusinuhumul jannata wa yakhtim lana wa lakum bil khusna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila jami'i mu'allifil kutub alladhi ta'allamana wa 'allamanaha na khususan ila walif bidayatul hidayah li syabi hamid muhammad muhammad al-ghazali wa ila ma'asis hadal majlis ke abdul rahman al-qamari wa ila ma'nawa aslafun as-salih wa ala ma'ayan bihi salihun wa ala ma'ahadwa bihin rabbin allahi rahmani rahimin salihin yadi ajma'in wa ila hadratin nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatiha
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Dainaka al-Kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna shaniyaka wal abtar. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi wasan suratul Fatihah. Inna a'tainaka al-Kautsar. Kang kita serangan dipunterambi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita terusaken lajengaken kitab Bidayatul Hidayah. Halaman Betung Doso Gangsal 75 baris nomor 3 niku nggih. Niki ngandam. Bismillahirrahmanirrahim. Waqsir du'a inda thulu'i syamsi wa inda zawal wa indal urubi wa indal iqamati wa inda su'udil khatibil mimbar wa inda qiyamin nasi ila sholati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akfir lan ngakehno sapa sira addu'a ing donga inda dhulu'i syamsi ing dalem nalikane metune srengenge wa inda zawali lan ing dalem nalikane lingsire srengenge wa indal hurubi lan akehno donga ing dalem nalikane waktu surup wa indal iqamati lan ing dalem nalikane iqamah wa inda su'util khatibi lan ing dalem nalikane munggahe kiai khatib utawa wong sing khutbah al mimbaro ing mimbar wa inda qiyamin nasi lan ing dalem nalikane ngadeke menungso ila sholati maring sholat fayusiku moko parek opo antaku nayento ono opo asa'atu mongso asyarifatu kang mulya iku fi ba'di hadhil awqati ing dalem setengahe iki-iki pira-pira waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu kang dipun muliakan Allah. Wonten ahad kebengker kula panjenengan sedaya sampun kita bahas sarengan pilih sabaktanipun salat Jumat niki bab Jumat. Sabaktanipun salat Jumat rampung kula panjenengan katuran wiritan Al-Fatihah kaping 7. Kulhu kaping 7, Falak ping 7, An-Nas ping 7. Sabaktane niku pun ngantos dipun tinggal donga diwaos ping sekawan. Mungeli Allahumma ya ghaniyyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya rahimu ya wadud aghnini bihalalika an haramik wa bita'atika an maksiatik wa bifadlika amman siwaka. Niku diwaos ping 4 matun wirid 7-7 wau. Hikmahipun napa kalau ngenani sampun dalem aturaken lek niki panjenengan langgengaken jenengan disugih nonduki alt jenengan disugihaken dening Allah Subhanahu wa taala gak dikersakno butuh nang makhluk liya sing sak liyane Allah. Berarti jenengan cukup menggawe Allah, dicukupi karo Allah. Tur panjenengan kapan niki panjenengan dawamaken jenengan istiqomahaken Allahumma ya ghani ya hamid niku ping 4 mari maca kul napa Fatihah ping 7 kul ping 7 Falak An-Nas ping 7 kok panjenengan langgengaken maca Allahumma ya ghani ya hamid ping 4 jenengan disamping disugihno Allah tiga i rezeki sing min haitsu la yahtasib
rizki sing boten panjenengan songko-songko tekali niki gambaran gede nih rizki. Perkara rizki niku lek sik disongko berarti gak iso gede, tapi lek pun gak disongko niku berarti niki rizki sing teman-teman nek Allah Subhanahu wa taala. Mungkin-mungkin saged istiqomah. Sahabat tani rampung, kula panjenengan sedaya dikengken ngrantosi waktu maghrib. Lek gak iso maghrib paling gak asar. Teng mriku panjenengan isi kebagusan-kebagusan. Panjenengan isi kanthi waosan Quran utawa lintu-lintune. Lek saged jenengan isi kanthi hadir nang majelis-majelis ilmu sing manfaat. Mergo minggu wingi pun kita bahas. Ternyata wonten majelis-majelis dawuhipun Imam Ghazali sing isine majelis iku ora manfaat ilmune. Kaya dene napa kala wingi majalisal hilaki, kaya dene majelis-majelis omong-omong kosong. Kaya dene majelis-majelis tukang dongeng. Majelis-majelis sing teng lebetipun mboten kaisi kanthi ilmu-ilmu manfaat niki pun ngantos ditekani. Mila kita gunakan waktu niki tujuane napa? Tujuane supaya kula panjenengan iso ngepasi marang waktul mubhamah. Napa waktul mubhamah? Waktu mulya sing disimpen kali Allah teng jerone Jumat. Lah waktu niki mboten iso ditentokno kapan waktune mboten wonten mergo napa mubhamah, mergo disamarno karo Allah. Lah disamarno niki maksudipun Allah kok ora dipasno waktune apa pas kate khutbah apa mari Jumatan kok mboten pas ngoten niku. Tujuane Allah supados kula panjenengan gelem golek ngakehno ibadah. Sak enggak ilek bendino mulai Sabtu Ahad Senin Selasa Rebu Kemis gak patek akeh ibadah, paling boten Jumat iso nyenggut ibadah. Tujuane ngoten. Terus teng waktu Jumat kita gunakan kanthi kathah-kathah ibadah termasuk wonten wausan-wausan Al-Qur'an sing pun dibahas teng awal wausan surat Yasin Kahfi Dhoha sabi turute niku niki minangka nduki matosi waktu mulia sing disamarno Allah antarane dina Jumat. Bon. Imam Ghazali wanti-wanti wingi pun kula bahas. Imam Ghazali pun wanti-wanti lek awakmu golek gon-gon majelis ilmu, golek pengajian kanggo ngisi waktu-waktu sing mulia iku aja sampah golek golek majelis sing di jerone dibahas ilmu sing ora manfaat. Mergo kapan sing mbok tekani iku majelis ora sing majelis ilmu sing gak manfaat ilmune, majelis sing gak duweni manfaat ilmune. Moko majelis iku hakikate gak nambahi pedimu marang Allah, tapi justru bakal ndadekno kendelmu nang Gusti Allah. Tur lek pancen awakmu ketemu ana majelis sing ora manfaat, majelis sing jerone dudu ilmu manfaat, moko dohono ojo sampah mbok tekano. Lek sampai mbok tekani moko budu iku luwih api tinimbang awakmu nekani majelis sing ora manfaat. Bon. Terus ibun dawu fasta'idh billahi min ilmin yan la yanfa. Niki makani matur Imam Ghazali, makani njaluk onang Allah, jalu onang Allah supaya awakmu direksa tiba nang majelis-majelis, nang majelis-majelis ilmu sing ora manfaat ilmune. Kita disuwun nyuwun, Pak. Lah, donga niki termasuk donga sing direkomendasikaken. Donga niki termasuk donga sing dianjuraken dening Rasulullah akeh-akeh diwaca dik dina Jumat. Mangke kapan waktune maca donga kula aturaken teng ngandhap. Ya napa dongane? Wonten saraipun kitab Bidayatul Hidayah, wonten Muraqil Ubudiyah, teng mriku dipundhawuhaken dongane Kanjeng Nabi sing mangke teng dina Jumat saged panjenengan waos berulang-ulang.
Tur pancen donga niki sing diperintah. Kapan waktune donga? Miturut Imam Halimi so Imam Al-Bujairimi, waktune donga sing paling cidhek karo waktu mustajabah. Karo waktu sing paling mulya sing disimpen Allah iku siji sadurunge imam ngawiti khutbah. Berarti sak sampune salat sunah kan azan niku nggih. Azan azan zuhur mari ngono terus napa? Terus mantun niku salat sunah. Mari azan Jumat. Mantun niku terus salat sunah mari ngono azan Bilal nggih. Bilal lah mantun Bilal rampung sadurunge khatib maca khutbah. Teng mriku termasuk salah sijine waktu sing paling cidhek karo waktu mustajabah. Lek mboten teng mriku ana tengah-tengah khutbah nalika khutbah niku mandek istirahat. Dadi antarane khutbah siji karo khutbah kedua. Sing nomor 3, waktu sing paling cidhek kali, waktu sing paling cidhek kali, waktu sing mulya sing disingitno Allah niku antarane khutbah lan salat. Dados khutbah rampung kadika mati ya Pak niku. Lah waktu iqomah sampai antarane salat niki waktu sing paling cidhek karo waktu mustajabah. Sing nomor 4, waktu nalika salat Jumat rampung tapi sadurunge salam, sak marine at-tahiyat. Dados salat Jumat pun tahiyat akhir, mari at-tahiyat, mari tasyahud rampung, fil alamina innaka hamidum majid durung salam, niku termasuk waktu sing paling cidhek karo waktu mustajabah. Niki salat Jumat. Lah menawi miturut Imam Ghazali wonten kitab Bidayatul Hidayah menika waktu sing paling cidhek karo waktu musyarrafah, waktu sing dimulyakna Allah, waktu mustajab sing disimpen Allah yaiku inda tulu isyamsi, nalika nembe medhale srengenge, berarti nalika waktu pagi hari. Wa inda zawali lan nalika surup. Nggih. Makane kula panjenengan sabatane Jumatan iki lek iso gak mulih sampe maghrib kan oten kula. Lek iso gak mulih sampe maghrib, lek maghrib gak iso paling gak sampe asar. Wa indal iqomah antarane iqomah. Nggih. Antarane iqomah, antarane khatib khutbah pun rampung sampe salat Jumat. Iqomah niku waktu mustajabah. Wa inda su'udil khatibil mimbar nalika munggahe khatib teng mimbar nggih meh padha kali dawuh awal wau. Wa inda qiyamin nasi la salat lan nalika menungso padha ngadeg kate nglakoni salat. Dados mun diga mati pun ngadeg, posisi ngadeg niku sadering takbir njenengan donga riyen teng Allah. Lah napa dongane? Donga rekomendasi, donga sing dianjuraken inggih menika termasuk donga njaluk reksa, njaluk jaga teko ilmu-ilmu sing boten manfaat. Kenging napa Bapak Ibu kok kula panjenengan niki dikengken ajrih kongkon wedi kongkon njaluk nang Allah supaya gak ditemokno ilmu sing boten manfaat. Mergo rusaki wong duwe ilmu. Wong duwe ilmu sing rusak niki lek kapan ilmu iku gak manfaat, sehingga tiyang sing duwe ilmu niki gawe kerusakane 10 kali lipat luwih bahaya tinimbang wong bodoh sing gak duwe ilmu. Makane lha tiyang gadah ilmu niki wonten macem kalih, makane wong ngaji ngeten niki pun bangga dhisik. Panjenengan saged ngaos sing mondok iso mondok, sing ngaji iso ngaji, ojo bangga dhisik karo ilmu. Mergo ilmu iku ana loro, ana sing manfaat, ana sing ora. Lho niku padha sami duwe ilmune. Niku duduk wong mboten gadah ilmu mboten. Mek ana sing ilmune manfaat, ana sing ora manfaat. Lah kula panjenengan iki termasuk sing pundi? Lek panjenengan termasuk wong sing duwe ilmu manfaat, panjenengan gadah derajat sing gak iso diuber wong bagus liyane. Panjenengan kagungan derajat
sing gak iso dipadani karo derajati wong bagus-bagus. Derajati wong sing mulya-mulya sing sakliyane ahli ilmu. Derajat panjenengan luar biasa. Jenengan disebut ahli waris para nabi. Sebab ilmu sing manfaat jenengan gadah derajat sing paling dhuwur ngajengi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan dikai kemuliaan dunia, kemuliaan akhirat. Mila ngaji niki pun ngantos diganteni. Mergo siji-sijine dalane hidayah niku mung ilmu. Imam Ghazali ngantos ndamel kitab niki namine Bidayatul Hidayah. Napa Bidayatul Hidayah? Imam Ghazali matur teng awal, laha bidayatul hidayah, laha bidayatun wa bidayah. Bidayatul hidayah niku bidayah niku ilmu. Hidayah niku petunjuk. Sebab awakmu iso oleh petunjuk iki kudu mlebu nang jerone ilmu. Makane dalam bangsal-bangsul matur, menawi panjenengan merintah anak salat, ngongkon anak poso, ngongkon anak sedekah, mari salat yo maksiate gak leren. Salat mari dilakoni, sedekah terus metu tapi terus maksiat. Niki umum mboten dadekno heran, mergo salat duduk dalan hidayah. Sedekah duduk dalan hidayah, poso duduk dalan hidayah, haji duduk dalan hidayah. Duh haji mari gak leren maksiate nggih kuwatah. Lah mergo ibadah-ibadah niki sanes dalane hidayah. Hidayah niku dalane mek liwat ilmu. Coba arek sing gak salat gonggon teko ngaji. Kapan semerap kupinge krungu ilmu? Kupinge krungu ilmu subhanallah. Sebab ilmu Allah ndadekno hidayah. Sakale Allah ndadekno hidayah, ilmune dadi manfaat. Sakal mboten usah dikongkon berubah dadi wong api. Mergo ilmu niku wau. Lah sing iso nyirami garinge ati atau si ati matine ati niki mung ilmu. Digambaraken dening para ulama, kapan awakmu ngaji krungu ilmu, gambare kaya awakmu oleh siraman banyu. Atimu gambarane kaya bumi sing garing kesiram banyu, sakal iku dadi teles. Tapi lek mboten dandang disiram maneh ya balik garing. Balik garing maneh, makane lek ngaos pun ninggal suwe-suwe supados mboten sampak garing. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah. Waqad rawa Ka'bul Akhbar dipun riwayataken dening Abu Dzar Al-Ghifari, anna huduru majlisi ilmin afdalu min sholati alfi raka'atin. Ngaji niki pun diganteni ibadah napa-napa, Pak. Mboten wonten ganjaran ngaji, ganjaran ibadah sing iso ngungguli gedene ngaji. Lek wonten tiyang gadah istiqomah, kula paringi contoh. Duwe istiqomah wiritan zikir 10.000. Salat aja 1.000, Pak. 1.000 salat aja 100 rakaat, normalis 10 rakaat. Istiqomah isuk sholat duha, aku sholat duha rolas rokaat. Kapan aku melok ngaji aku gak iso sholat duha, wis aku gak teko ngaji tak sholat duha. Riwayat Abu Dzar Al-Ghifari, Kanjeng Nabi dawuh, ganjarani majlis ilmu, awakmu anna huduro majlisil ilmi, awakmu nekani majlis ilmu sepisan. Awakmu nekani majelis ilmu sepisan iku luweh bagus tinimbang awakmu salat 1000 rakaat. Lho lek jenengan kepengin ninggal ngaji paling enggak minimal jenengan kudu iso salat 1010 rakaat. Mergo napa lek sik 1000 luweh apik ngaji. Tapi napa wonten tiyang salat 1000 rakaat? Mboten nutut, Pak. Mulai esuk sampai maghrib gak nutut 1000 rakaat. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, mila untung kula panjenengan sedaya dipun pilih dening Allah, merga wong-wong sing teko ngaji niki pilihan, Pak. Purun mboten purun, diakoni gak diakoni, jenengan termasuk wong-wong pilihane Allah Subhanahu wa taala. Ngantos Kanjeng Nabi matur, lek awakmu kepengin roh, lek awakmu kepengin roh wong-wong sing wis dijanji bebas teko nerakane Allah, falyanzur ilal muta'allimin, delok wong-wong sing ngaji-ngaji.
Wong-wong ngaji ku hakikate urip di dunia tapi wis dijamin bebas teko neraka niku Gusti Allah. Mila kapan mati wong ngaji niku ya disebut mati mati syahid. Mangkane pun sampah lek pancen ana uzur sing ka iso ndadekno sebab panjenengan dugi aja sampai duwe niat leren. Pun ngantos duwe niat leren. Mergo napa? Selama jenengan sik duwe niat terus ngaji mek gak iso teko mergo lara, mergo ana uzur, kapan sak wanji-wanji panjenengan dipecahi Allah, jenengan sik disebut wong sing talabul ilmi mati dalam keadaan syahid. Niku untunge wong ngaji sing istiqomah. Nggih mugi-mugi iso binaringan istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Donga ingkang dipun aturaken dening Rasulullah sing saged panjenengan waos teng waktu-waktu sing pun disebut wau. Nggih menika dungane umum. Dungan iki sering dipun waos panci niki piwulangipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nggih donga niki, Pak. Padahal Nabi. Kanjeng Nabi donga sing saged panjenengan waos saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kul Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Kula waos sedhi. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' birahmatika ya arhamar rahimin. Niki diwaos teng waktu-waktu mustajabah, waktu-waktu sing paling cidhek karo mustajab teng jerone dina Jum'ah. Kapan? Nggih mulai khotib kait ngadeg utawa panjenengan saged maos nalika waosan sholawat pemisah antara khutbah satu kali khutbah kedua utawa khutbah rampung tapi sadurunge sholat. Niku ana jeda waktu lek damel donga niki cukup. Utawa teng attahiyat akhir sabadane maca attahiyat marifil alamin innaka hamidum majid niki panjenengan waos. Oleh pokok gawi basa Arab, lek gawi basa Jawa kudu dibatin. Nah, miturut sebagian dawuh, pas nalika khutbah gak popo ndonga, tapi cukup di njero ati. Sumami ngeten, golek jeda niku angel antaran khutbah loro cepet, gak nutut. Ya napa? Pas khutbah panjenengan ndonga gak popo, tapi di njero ati lek sampai ngomong mboten angsal faqatul lagho. Mus pro Jumatan panjenengan mergo gak oleh ngomong napa-napa mboten angsal tapi sing paling apik teng waktu-waktu wau. Pun napa donga sing dipun aturaken Kanjeng Nabi, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah Gusti kula mugi panjenengan reksa, panjenengan jaga kula ndugi ilmu sing mboten manfaat. Mila masyaallah di antara sekian katai barang sing digersai, sing digersai, sing disusai karo ahli ilmu niku mboten manfaati ilmu. Terus ilmu niki nun sewu, Pak. Ilmu niki kapan ilmu niki iso digawe napa? Iso digawe wong liya tapi gak iso nang awake dhewe. Niki atos-atos. Atos-atos. Niki termasuk pertondo, termasuk tondo kapan ono gak manfaati ilmu. Lan iki kita nyuwun tentang Allah. Kita nyuwun tentang Allah mugi-mugi ilmu-ilmu sing kita angsali segedik-segedik menika dados ilmu kang manfaat. Tur dados ilmu ingkang barokah. Manfaat niku iso dikanggokno kanggo awake dhewe, kanggo wong liya. Barokah niku sebab ngaji iso terus nambahi kebagusane niku barokah. Sing nomor kali, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha. Ya Allah mugi kula panjenengan reksa ndugi ati sing boten khusyuk, sing ora anteng. Lho masyaallah, ati niki sifate molak-malik, Pak. Lah kita nyuwun nang Allah muga-muga ditanam no keyakinan bab napa mawon khusus bab pandume Gusti Allah. Mergo lek pandume Allah niki pun kita yakinaken mantep di jero ati, jenengan mboten gadah susah.
jenengan boten gadah ngersah, jenengan gak duwe sambat, mergo ngrumangsani kabeh wis dadi bagiane Gusti Allah. Isone teko susah, isone teko sumpek, isoe ndugi napa gundai ati, molak-malik ati, mergo kula panjenengan gak duwe keyakinan teng jero ati, sing akhire teng salah satu waktu kapan kepeduk musibah ngene awake atine molak-malik gak nrimakno lek iki bagiane, lek sedoyo pun diyakini dadi bagiane Allah, kate ngresah ndugi pundi panjenengan. Mesti atine kita dadi ridho, atine kita dadi lilo, apa sing dadi bagiane Allah enak gak enak aku ridho. Niki pestene manah kula panjenengan sedola. Ati ngeten iki larang regane lebih-lebih teng zaman sak mangke. Zaman sak mangke isine ati niku mamang, Pak. Ketabrak penggawean nangil malik atine pun. Atine malik kaya-kaya pangeran gak adil apa maneh sampe rumangsa lek awak iki wis gak oleh rahmati Allah, uripku susah kok kaya ora ana pucuke. Lho niki bahaya, bahaya. Menawi wonten salah langkah sekedhik, manah panjenengan disebut kufur utawa maksiat nang Allah. Lah maksiati ati luwih abot tinimbang maksiati badan. Mergolek maksiat badan jenengan mboten metu kok Islam. Tapi lek sing maksiat ati ndatekno sebab panjenengan kufur di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makane luwih enteng maksiati badan tinimbang maksiati ati. Lah kita nyuwun min kolbin la taksha, nugi ati sing boten khusyuk ora anteng. Wa ainin la tadma, lan mripat sing gak iso ngetokno lho. Kula tanglet. Jenengan saged Pak dalu salat mun moro-moro nangis. Lho, Bapak-bapak saged napa mboten? Mas yo susah ngoten niku iso nangis napa mboten? Subhanallah. Ibu-ibu. Ibu-ibu insyaallah Pak, biasa lek gak oleh blonjo utawa lek blonjone mudhun. Lho ibu-ibu niku gampang nangis, tapi lek salat nun sewu lho, nangis niki sing min khosyatillah. Nangis sing mergo wedi nang Gusti Allah. Mboten nangis sebab-sebab lintu, contoh mergo gak iso nyaur utang. Lho niku kain takbir iso nangis, Pak. Apa maneh dijanjani meni lek kapan gak disaur meni diancam macam-macam. Lho niku sewengi sembahyang nangis tok. Lah niku duduk sing dibahas niki, mergo nangis niku duduk min khosyatillah, ora mergo wedi Gusti Allah, tapi mergo wedi mergi utang. Utawa nangis nguber wong gak kenek. Ya niku biasa yo gampang nangis, mewean. Terus mangku macam-macam. Lah nangis-nangis sing sak liyane nangis wedi marang Allah, niki mboten ngasilno napa-napa. Lah sing dimaksud nangis teng mriki sing dipun dongaaken dening Rasulullah, sing dipun suwun kali Kanjeng Nabi teng juru donga niki, wa'inin latadumak, mripat sing gak iso ngetokno lho. Ya Allah, kula jenengan leksa nugi mripat sing gak iso ngetokno lho, mergo wedi teng panjenengan. Mergo kathah, Pak, wong niku kathah. Kapan nun sewu selawatan iku iso nangis, kapan zikir iso nangis. Tapi nun sewu lho nggih, ngoten niku gak mergo wedi nang Allah mboten, mergo lagune ngeres jare. Lagune ngeres terus iso nangis. Lho maksud gak paham artine, lelek dirungokno iso ngeres ya nangis panjenengan. Tapi kan gak krana Gusti Allah. Nggih, melok istighosah dikir nangis, lha kok nangis, mergo pinggirku ya nangis. Nggih. Salat taubat nggih ngoten. Salat taubat niku nangis. Iso nangis mergo pinggire grogo. Akhire awake katut melok. Lho niki mboten katut niki. Lah ternyata subhanallah. Imam Ka'bul Akhbar. Imam Ka'bul Akhbar dawuh. Jelasno masalah napa namine, jelasaken masalah iluwe mripat sing wet sing iso metu mergo wedi nang Allah. Imam Ka'bul Akhbar matur, aku nangis mergo wedi nang Allah sehingga iluhku netes nang pipiku. Lho niki mboten nangis dusuwe lho Pak, pokok mek iluh mripat niku iso netes nang pipi.
aku iso nangis dalu mergo wedi nang Allah sing sehingga iluwe mripat unetes nang pipi loroku iku luweh tak senengi ahabbu ilayya min atasot dako biwazni nafsi dahaban. Nangis sing luwe iso netes nang pipiku mergo wedi nang Allah iku luweh tak senengi tinimbang aku sedekah emas sak bobote awak. Panjenengan 70 luweh apik iso nangis sampai netes teng pipi loro tinimbang jenengan sedekah sak bobot badan panjenengan. Luar biasa. Malah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, Kanjeng Nabi matur, ma min qatratin ahabbu ilallahi ta'ala min qatrataini qatrati damin min sawadil laili wa qatrati damin fi sabilillah. Niki mboten patek dibahas Pak, ini kan mungkin gak patek paham artine nangis di waktu dalu. Kanjeng Nabi matur, gak ono tetes sing paling diseneng karo Allah, gak ono tetes sing paling dicintai karo Allah sakliyane tetes seluruh iki. Siji kotrotun indah sawadilai teteseluh meripat naliko dek waktu peteng idalu mergawet dinangkusti. Sing nomor loro tetesi getih naliko awakmu mati di medan syahid. Gimana tetes niku sing paling disenengi Allah, lintu ni pun buatan Allah sing disenengi milo. Malah wonten dawuh lintu, wonten dawuh lintu dipunaturaken, alladzi yabki fid dunya min khosyatillah laya masuhun nar abada. Mripati sopoi sing iso netes iluwe mergo wedi nang Allah. Sabab tetesan luh mergo wedi nang Allah iku ndadekno sababe gak bakal diodik geni neraka saklawas. Niku regane nangis mergo wedi nang Gusti Allah. Lah mila Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, niki disuwun kali Kanjeng Nabi mergo berarti niki penting. Napa ya Allah mugi kula panjenengan reksa nduki ilmu sing boten manfaat. Siji nomor kalih, mugi kula panjenengan jaga gadah ati sing boten saged khusyuk. Telu, nduki mripat sing gak iso ngetokno lho. Terusipun donga, wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Lan mugi panjenengan reksa ya Allah nduki amal sing boten panjenengan terami. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, napa artine amal kula panjenengan kapan amal niki boten dipun terami dening Gusti Allah? Mangkane ngeten, Mbah. Boten berlebihan. Allah gawe ganjaran amal bagus niku dikel 10. Maksiat niki ditulis itu Allah. Lho niki sakjane lek diitung adil-adil niki gak adil. Mergo maksiat dosane mung situk, kebagusan ganjarane 10. Kan mboten adil. Kudune elek-elek bagus niku 10, elek ya 10 niku padha, niku diarani imbang. Tapi mboten. Allah kapan ana wong lakoni dosa, iku mung siji kapan dilakoni. Lek gak dilakoni gak ditulis. Niat tok, niat pun sewu jenengan duwe niat. Wis aku tak ngaji rek ambek nggodho arek sing wingi seumpama kepethuk pas tuku weci seumpama mari ngono ngaji niate pun mboten niat ngaji, niate nyemol ning arek sing wingi. Lho niki maksiat. Wong niku dudu muhrim panjenengan. Ya ndoprok di warung ngono. Lho, lah kok dilalah arek gak teko? Berarti lak mboten kepethuk ah. Lah jenengan gak ditulis maksiat mergo niat maksiat sing ora kelakon. Ya utawa duwe niat wis engko lek kepethuk wong pinggir kuwi tak pisuane ngaji karo wami seumpama. Lah kok wonge gak teko, akhire gak sida misuwi, mboten ditulis karo Allah. Mergo jenengan gak nglakoni dene iku barang elek. Tapi lek barang bagus, lek iso jenengan lakoni diganjar 10, lek gak iso tapi wis niat diganjar 1, berarti niat saamali ganjarane 11. Niku amal bagus. Dulak pun. Berarti ngeten, niat 1, niat nglakoni apik, niat nglakoni apik tok gurung nglakoni, iku wis iso mbandingi maksiat 1 sing dilakoni.
Lah ganjaran jenengan 10 lek amal bagus niku jenengan lampahi niku utuh berarti. Mergo maksiat situ mang niku wis kehapus mergo niat amal bagus situ. Lah kok ngeten Allah gawe niki nek napa? Kok ora dipadakno tapi kok lek elek siji lek bagus 10 keng napa? Mergo nun sewu. Amal bagus niku. Masih ditatekno 11 sak niate karo Allah bagian iluru ketrimo utawa ora diterima. Durung tentu diterima, gurung mesti barang niku diterima karo Allah, ba amal si amal bagus napa mawon sing kita lampahi pesteni luru iso diterima, iso di tolak. Lha ngoten niku jenengan semrap napa mboten? Mboten semrap. Tergantung teko niat panjenengan, tergantung teko ati panjenengan nglakoni amal bagus niku. Lek amal panjenengan pun sesuai, moko yo insyaallah niku dadi amal sing diterima karo Allah. Lah, Allah gawe maksiat siji iku sik ngenteni nglakoni, tapi nun sewu miturut para ulama kadari maksiat siji iki luwih abot tinimbang ganjaran amal 10. Kok iso? Amal 10 gurung mesti diterima. Pesteni luru iso diterima iso ditolak, tapi lek maksiat siji mesti keterima. Dan iki napa, Pak? Makane amal bagus niki Allah lek ngimbangi mboten tanggung-tanggung. Elekmu siji nak walesno kebagusanmu 10. Maksudnya napa? Mergo situk niki terus ketanem. Dadi lek situk maksiat niku pun jenengan lampahi niku gak iso ilang teko buku catatan amal panjenengan. Nah, padahal maksiat kita kata. Tapi loh Kanjeng Nabi matur wa amalin la yurfa. Ya Allah, kula panjenengan reksa nduki amal-amal sing boten panjenengan terami. Lek amal pun boten dipun trima dening Allah, percuma. Amal saumur panjenengan percuma gak ndadekno ganjaran, mung ndadekno rekoso lan keselibadan. Ingkang terakhir, wa du'a in la yusma. Ya Allah, kula panjenengan reksa dawuh Rasulullah teng jero donga sing donga niki mangke saged kita waos teng waktu Jumat. Ya Allah, kula panjenengan reksa dugi donga sing boten panjenengan pireng utawa donga sing ora diijabahi. Lah, kita kathah kita samangke insyaallah sadar, kita sadar akeh donga sing ora kabul, akeh donga sing ora napa mboten ditindukeni, mboten diijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lah niki kita suwun nang Allah supaya didohno teko donga-donga sing gak ijabah niki. Kenging napa mergo harapan kita niki gaman kita senjata niki mek donga tok. Lek donga iki wis gak mandi napa gaman panjenengan. Yo napa panjenengan katin jaluk tulung nang Allah kapan duwi lisan sing gak iso mandekno donga. Termasuk salah siji ne barang sing dadosaken sebab mandine donga mutlak jenengan kudu nempuh niki lek kepengin mandi dungane napa sing mlebu nang jero weteng aja sampak barang haram. Niku pertama, aja sampe mangan barang haram. Kok sampe klebon barang haram donga panjenengan petang puluh dina donga gak diterima Allah. Lek petang puluh dina donga mang petang puluh dina mangan maneh berarti yo petang puluh maneh gak terus Pak ngoten niku. Nggih terus sampe kapan? Nggih sampe jenengan bersih gak mangan barang haram. Lek wis sing dipangan barang haram aja arep-arep dungamu mandi maso sujud mbok rewangi gosong bathukmu gak mandi dungamu. Mergo napa Allah mboten kersa krungu gak kersa ngrungu lisan sing donga metune tenaga teko barang haram. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, mila donga niki mangke panjenengan saged panjenengan waos. Waktune kapan? Nggih niku wau khususe bapak-bapak nggih, ngeten Pak. Ibu-ibu mungkin takon, iki kok amalane bapak-bapak nggih ya. Fatihah ping 7 mari Jumatan niku bapak-bapak, ibu-ibu gak usah. Bapak-bapak ping 7 mari Jumatan nggih. Fatihah 7 Falak Anas 10 wau ping 7-7 niku amalane bapak-bapak mari Jumatan. Terus maca Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya muid ya rahim ya wadud niku ping 4 yo bapak-bapak. Lah donga niki diwaca nalika khutbah khutbah kate dimulai pertengahan khutbah utawa jenengan salap tengah nggih donga Kanjeng Nabi niku wau.
niki yo amali bapak. Ibu-ibu maling takon, lah ibu-ibu kapan? Nggih, Bu. Lah ibu-ibu amalane napa tur kapan? Ibu-ibu gak usah ngamalno napa-napa. Ibu-ibu mboten usah ngamalno napa-napa, gak usah iri ngaru bapak-bapak. Lho kenek napa? Niku kemuliaanane wong wedok. Ibu-ibu gak butuh ngeten niki, Bu. Panjenengan mboten butuh, sing butuh pancen bapak-bapak jenengan tingali. Dawuh Kanjeng Nabi amal napa mawon lak mesti dawuh rajulun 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 wong lanang wong lanang wong lanang kene apa mergo sing butuh ganjaran akeh butuh amal akeh niku wong wong lanang ibu-ibu melok bongkokan apa jare wong lanang ibu-ibu dadi wong saleh nun sewu ibu-ibu dadi wong saleh dadi ahli ibadah niku gak iso ngrubah mboten saged ngrubah tuntutan yang ngersani Allah. Dadi wong wedok niki kapan jenengan wis lepas teko wong lanang amal niku baru diangkat karo Allah. Tapi amal panjenengan amali wong wedok niku gak diungkit napa gak diungkit sekedhik pun karo Allah ora diungkit bakale. Makane gak penting. Mergo napa kabeh dadi tanggungane wong wong lanang. Lah mila sing butuh ganjaran ngeten niki wong lanang. Lah tapi sakniki mali kabeh ibadah sing akeh wong nyweto nggih jarno apa wong lanang wong ya ana ae kok repot nggih lah mila bapak-bapak niki pun gampang estu saestu lah wong wedok niku mlebu swarga syarate paling gampang Pak syarate wong wedok mlebu swarga siji tenang Allah berarti waktu salat salat yen mirengaken Bu jenengan lek kate mlebu swarga ibu-ibu niki paling gampang siji sholat, wayah sholat-sholat, wayah poso-poso, zakat-zakat dilampahi luruh taat nang Rasulullah Rasulullah ini taati yuk nopo ya sa'isoi sunnah dilakoni sa'isoni pun mantun ini kusing nomor telu taat nang wong lanang taat nang wong lanang apa? Gis yuk nopo carane golek ridane wong lanang lek telu niki jenengan lampahi ibu-ibu gak usah tahlil Bu. Mboten usah jumatan, gak usah sholat jamaah, mboten usah kaya-kaya sedekah ibu-ibu nih. Lek telu niki jeneng lakoni. Sholat nang sholat sing sae, lek iso sholat sing sae, perintah sholat disaeni, zakat wa zakat, poso-poso, sunah sak isone dilakoni, sak cukupe mboten perlu akeh-akeh lek ibu-ibu. Telu taat nang wong lanang dakhalal jannah, mesti swarga. Nggih. Lah elek wong lanang lek tiyang jaler kate mlebu swarga siji lek keluargane limo kudu beres bojone bojone laporane kudu beres Pak takoni amanah bojo iki ya apa ya apa salate bojomu ya apa posone bojomu ya apa aurate bojomu niki lek bojo sitok nggih lho langke lek bojo sitok lak bener ah iki karek ngitung mawon teko bojo siji jenengan gak iso laporan api tutup buku kok elek ono sing elek ono sing elek sik enten ono 40 tahun jatahin rokone bojomu lho niku durung awake Pak anak wedok e luru ya apa anak wedokmu lho subhanallah mangkane ngantos wonten hadis sapa wonge sing duwe anak wedok telu dawuh Rasulullah sapa wonge sing duwe anak wedok telu kok iso dadi anak sing salihah dadi ampik balik kanthi amanah sing sing bagus dakhala jannah sebab anak telu iku ndadekno sebab bapak ni mlebu swarga lho mergo abote jaga anak wedok mila sing duwe anak wedok telu kok sae-sae Pak jenengan bunga niku besok dadi dadi sebab mlebu swarga tapi lek ora wong siji 40 tahun nerakane anak wedok loro lagok dilalah muda kabeh lho tutu anake sing ditabrak karo Allah bapakne sing ditabrak niku ya napa bapakne ditabrak mantun niku lek mari ana anak ilanang tiba seneng maksiat niku tanggungane bapak lho kabeh ditanggung bapak bojo anak-anak niku tanggungane bapak mangkane akeh amal niki butuhe kanggo wong lanang. Lah mangkane niku durung awak dhewe. Lah awak dhewe panjenengan. Hisab panjenengan apik nang tangga, apikmu nang wong tuwa, birul waliden bagusmu nang wong tuwamu ya apa? Bagusimu nang maratuwamu ya apa? Niku wong lanang.
Mila, bapak-bapak jam 8 turu tangi subuh. Kati ngadep nang Allah beton apa panjenengan? Lek ana wong lanang jam 8 turu subuh tangi, Pak. Mari ngono jam 7 budal nyambut gawe. Kati digowo nang ndi anak papat? Badhe panjenengan beto teng pundi bojo panjenengan anak-anak panjenengan? Lah mila tiyang jaler niki hakikate beban niki wong lanang. Mila bapak-bapak mugi-mugi tansah dipun paring kekuatan dening Allah Subhanahu wa taala. Lah ibu-ibu niku norok buntek wis apa jari sing lanang. Mangkane lek ketok sing lanang pun oleng ku. Ketok sing lanang niku wis nabrak rono nyasar-nyasar dene ilingaken. Kati semen gowo nang ndi Mas aku. Aku iki kati semen gowo nang ndi? Panjenengan ilingaken supaya iling. Mila bapak ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, nggih mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun bina rumah tangga dados rumah tangga ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Khusus ingkang bapak-bapak mugi-mugi dikai kekuatan kekuatan istiqomah ibadah, dipun paringi kekuatan iso nggawa keluarga, anak, bojo, putu nuju dateng ridanipun Allah Subhanahu wa taala. Keluarga kita mugi-mugi dados keluarga kumpul ana dunya, kumpul ana akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi dados manfaat sedaya kang dalem aturaken nyunakung pangapunten. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana amdi ya kana sa'in sunan musaqim sunan alladzina an'amta 'alaihim wa mudhibba 'alaihim minaddallin amin. Fatihah salat jengipun kita tujuaken kangge sedaya jamaah pengaosan ahad pagi kang sampun tilar-tilar donya mugi-mugi anggene tilar kecadat husnul khatimah. Dipun trami sedaya amal ibadah, dipun ngapura sedaya dosa-dosane lan mugi-mugi pikantuk barokah ganjaran pengajian niki dados jariyah ila yaumil qiyamah. Kula panjenengan ingkang rawuh mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur, dipun paringi sehat wal afiah. Sehat niku waras, Pak. Wal afiah niku selamat. Dikai sehat wal afiah lan mugi-mugi ilmu ingkang kita pelajari segedik-segedik tiap ahad niki mugi-mugi sudah dosa ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang kelak saged nurun nang putra putri la yaumil qiyamah. Lan mugi-mugi sabab ngawas istiqomah panjenengan dan dosakan sababi pecah husnul khotimah. Barakatil Fatihah. A'udzubillah minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Fatihah salat singipun kita tujuaken kangge sedaya bapak ibu ingkang sedekah injing menika sekedhik kathah. Mugi-mugi sedekah panjenengan dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun wales kanthi walesan rezeki ingkang kathah halal barokah. Ingkang sakit mugi-mugi enggal pinaringan sehat, dipun paringi kesembuhan. Ingkang susah mugi-mugi digantos kebungahan. Gang keadaan fakir miskin sulit bab urusan rezeki mugi-mugi dipun bikak pintu kemudahan rezeki nih. Ingkang gada hajat napa mawon termasuk satian tanah, satian kendaraan, satian griya sak piturute mugi-mugi enggal pinaringan pajeng ganti rezeki ingkang sae. Ingkang satian mugi-mugi dipun paringi laris satiane. Kang dagang muga-muga dipun paringi rami dagangane. Ingkang nyambut damel buruh sak piturute megawi mugi-mugi pinaringan barokah hasile. Ingkang gadah hajat napa mawon termasuk kepingin daftar haji, muga-muga pinaringan rezeki kathah saged enggal daftar haji. Sampun daftar muga-muga enggal dipun panggil dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun haji mugi-mugi hajine dados haji kang mabrur. Ingkang dereng kagungan jodoh muga-muga enggal pinanggih jodoh ingkang sae, jodoh ingkang soleh kangge sing estri solihah kangge sing jaler. Ingkang dereng kagungan putra muga-muga enggal dipun karuniai putra ingkang sae mugi Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi bek menawi wonten jamaah sing keluargane mboten sakinah, keluargane ingkang dinten menika tasih dereng saged rukun, muga-muga barokah sedekah, barokah ngaji enggal dipun paringi rukun keluargane, dipun
paringi tentrem lan sakinah rumah tanggane, lan mugi-mugi kula panjenengan tansah pinaringan panjang umur sehat wal afiat. Hajat napa mawon mugi-mugi dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi tambah umur, tambah sregep ibadah, tambah umur, tambah istiqomah, lan mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat dipun karuniai putra putri saleh salihah. Mugi bukasan gesang kita mugi-mugi husnul khatimah. Barakatil Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah terakhir kita tujuakan dumateng keluarga besar Darul Falah, khususipun ibunya Yang Abdurrahman Qomari saha sedaya keluarga, mugi-mugi tansah binaringan sehat wal afiat, sedayanipun paringi panjang umur. Dalam khususipun umum sedaya keluarga, mugi-mugi tansah binaringan kekuatan zahir batin, saged mbeta perjuangan niki estu-estu nuju dhateng ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi sedaya santri-santriwati sedaya dipun dadosaken saleh salihah, dipun paringi manfaat lan barokah ilmune. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusran, inna ma'al 'usri yusra. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنقَضَ ظَهْرَكَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. أَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَضَعْنَا عَنكَ وِزْرَكَ الَّذِي أَنقَضَ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. ليلة القدر خير من ألف شهر, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اقض حاجاتنا صلى الله على محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صلوات الله عليه وسلم عليه من الضالين. آمين. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله, لا إله إلا الله, لا رسول الله صلى الله عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلاة الله سلام على الله رسول الله. صلاه
Salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah, salamullah ala Allah Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Amin, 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 ya Allah alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحابي حقوق الواجبات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله لي ولوالدي ولأصحابي حقوق الواجبات علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله لي والوالدي والأصحابي حقوق الواجبات ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مجيب السائلين. اللهم اقضي حاجاتنا وحصل مقاصدنا وأصل ما في ضميرنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك علما نافعا واجعلنا علما كبيرا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. فمنكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.